Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan lamun ono opo al kalamu kalam iku nakison kang nakis kana mongko ono opo mustasna iku ala kasabil awamili ing atase ngira-ngirakake pira-pira amil atau ing atase milang-milang pira-pira amil, yakni ngersakake sapa Kyai Musonef ida kana ing dalem nalikane ono apa al kalamu kalam iku nakison kang nakis bi adami dikril mustasna minhu kelawan ora nutur mustasna minhu. Kana mongko ono opo al mustasna iku ala kasabil awamili ing atase ngira-ngirakake pira-pira amil atau ing atase milang-milang pira-pira amil allati rupane awamil qoblahu kang ing dalem sadurunge mustasna. Nakwu makoma ila zaitun. Umpamane contoh lapat makoma orang ngadeg illa zaitun angin sopo zait. Fama mongko utawi lapat emah iku nafiatun kang nafiake opo lapat emah. Wa koma utawi lapat koma iku fi'lun rupa kalimat fi'il opo lapat koma yatlubu kang nupri opo lapat koma fa'ilan ing fa'il. Wa illa utawi lapat illa iku adatus tisnain dadi adat istisna mulgotun kang dianggurake apa lapat illa la amala ora ono amal iku maujud laha keduwene lapat illa li annama krana sak temene fa'il maiki sine fa'il ngono ayo qoblah kang ing dalem sadurunge lapat illah iku yatlubu nupre apa lapat koma ma ing fa'il ba'daha kang ing dalem sakwise lapat illah. Wa zaitun utawi lapat zaitun iku fa'ilun dadi fa'il apa lapat zaitun. Wa man darabtu illa zaitan lan contoh lapat wa man darabtu lan ora mukul sapa ingsun illa zaidan angin ing zaid. Fa zaidan mongko utawi lapat zaidan iku maf'ulu darabtu dadi maf'ule lapat daraftu. Wa illa utawi lapat illa iku mulgotun kang dianggurake apa lapat illah la amala ora ono amal iku maujud laha keduwene lapat illa. Wama marortu illa bizaitin. Contone lapat wama marortu lan ora lewatan sopo ingsun illa bizaitin angin ketemu kelawan zait. Fa zaitin mongko utawi lapat zaitin iku majrurun kang dijirake apa lapat zaitin bilbai kelawan nganggo huruf ba. Wa illa utawi lapat illa iku mulgotun kang dianggurake apa lapat illa la amala ora ono amal iku maujud laha keduwene lapat illa. Wal jaru lan kang ngejirake apa huruf ba wal majruru lan kang dijirake apa lapat zaidin muta'alikun kang gumantung apa lapat bizaidin
bimarortu kelawan lapat marortu. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.